Mas, ojo ngelamun ae tah. Duh, Mbak. Kenapa, Mas? Kena kene. Ora pengin tah. Tapi aku yo pengin kok, Mbak. Tapi aku isa labil piye? Gak apa-apa, mung tak ajari. Yo wis lah, ayo aku yo pengin. Mai, mantap banget sumpah. Oh, jelas lah, Van. Bener, Pak, kowe iki wong tuaku. Tapi kowe kira kodak ngrumati anak. Kok ora kodak iku pile, Nduk? Nduk wong ke cilik ngasih semene gede nih sing ngrumati sapa? Bapak le. Wes minggir, Pak, minggir. Aku karep adus. Oh, ya Pak, kok ndek anak kaya kowe ngene iki piye? Kowe gelem minggir apa ora, Pak? Nek kowe ora gelem minggir, tak pacul ndasmu lho, Pak. Duh, modar, modar. Ana Bu Bos. Monggo Bu, pinara. Nen. Iki lho apa le? Aku galau, Bu. Mutu kok klosat-klosat lagi iki galau apa? Kowe koyo durung dibojok, gula-gula. Janjane ya aku yo galau karo dirimu le, Bu. Sik go. Aku rene ndek mau ki arep takok. Lho yo nayah ini kok durung ana sing ngontrak iki piye le? Lah piye le, Bu? Bu, mono ana sing ngontrak iku piye? Omah dilihat dari depan ae ora mbois blas kok kaya omah suwung kok. Ki ora rumah hantu. Yo iki, Bu. Yo Bu takoni, Bu. Yo le. Guri takoni kamare ku yo apik, yo ana TV-ne, yo ana komputere. Tapi setidaknya, Bu, depan niku yo perlu dipoles. Lah, nek masalah njobo iki, nek rumah saku yo ora masalah. Sing dipermasalahno iki yo jero kamare iki piye apik apa ora. Wong kowe yo ngerti dhewe ning jero lho, AC pirang-pirang. Bu, tak gandane yo, Bu. Sing penting iku le penampilan dari depan. Wong gestur memok apa jenenge permak kok masa omah ora mok permak. Ya ora ana sing kontrak. Delok le, Bu. Walah. Bu, sandalem iki regane piro? Paling yo 20 juta yo, Bu. Rok barang. Iki rok iku le sing dienggo nyanyi iku, Bu. Kuwi ku lho, Bu, pacakan le, Bu. Bu malah ndak pengen aku, Cah. Aku iki tenanan, kowe iki tak kongkon, golek wong ngontrak. Aku wis golek, Bu. Aku mau piye ngemis. Mas, Bu, ngontrak ning nggonku ya. Lho mbuh piye carane? Wong kuwi iki tak gaji kok. Bu, janjane aku mau gaji piro leh? Aku telung sasi lho ora mau gaji. Ora mau gaji gak apa-apa, Bu. Tapi setidaknya aku ya rumati, Bu. Rumati piye? Wong dikon golek wong ngontrak air antuk-antuk kok rumati. Ngene lho, Bu, dalam arti rumati ku ya aku ditek bojo mono. Aku tak sentung-tungu omah, kowe sing kerja kowe kan Bu Bos. Lho, wong kowe iku tak kono kene ya tak pasrai iki lho, kontrakan iki. Tak angkat dadi karyawan re malah HP ngrabi aku lho, kowe iki lucu. Ya ora apa-apa le, Bu. Kowe sampeyan ya urung rabi no, Bu. Kowe umur wis 37 lho, masa ora nikah-nikah. 37 kowe iku sing 37. Ngene ku ya mbok golek bojo le, Bu. Ora usah ngejar materi. Halo mbah Nan ah. Sing penting ki mikirku yo, ngejalakno iki lho kontrakan iki mulus. Nak ono aku iku ha Bu, kasbon 40 juta Bu, tak renovasine omah iku tak kene saka sing apik. Nak iso tak marmeri Bu, ben ono wong ngontrak cah. Nak iso le Bu sing kontrak iku aja kalangan rendah, kalangan apa jike? Apa jenenge pegawai-pegawai ngene iku lho sipil, ta PNS. Nek iku ya. Lah makane iku, kowe kodha-kodha kok golek penghuni sing gelem ngontrak nang kene iku ben aku entuk dhuwit iki lho kanggo renovasi iki. Ya Bu, wis aku tak golekno wong ngontrak, tapi nek ana wong ngontrak aku kaya bonus ya, Bu. Nek ku gampang, Go. Bonus apa lek? Ya mengko tak wae bonus tambahan ah bayaran em. Mau aku mau bonus tambahan nang iso lek dadi bojoku, aku ben dadi bapak bos ngono lho. Ki lucu kok, wong aku bosem dhewe malah pe mbok pek bojo. Ya ora apa-apa le, Bu. Bu. Biasane le, Bu, karyawan iku bisa jadi tipek bojo bose. Piye, Mas? Mergi melaku penak le? Penak le, Bos. Kurang piye dadi bos? Sik. Iki runtusen kowe tak lapani sik. Wes. Mbek aku piye le, Bos kok? Kowe iki le, karyawanku utama sing tak paling tak percaya.
Yus bu, tanggulah iku wong kontrak. Sapa ngerti aku untuk ono wong sing kontrak omah iki. Yundang gage, nek iso iki lho, kamar mburi iki di fully. Ojo komek siji lho rontok. Iya iya bu. Jare pengen tambahan. Lah kena omah kok dengaran tilek, iki arep ning ndi? Halah nek mang lho aku ape nyalon sedelok, mampir ning kene, wong yo wis suwe ora roh kondisine kontrakan iki. Yus bu tak tinggal sik bu, nyantai-nyantai ning kene sik. Apa nyantai ning kamar mburi kono lho ora apa-apa. Ayo golek kontrakan sik wae nek ngono. Oke. Iki kok ono bapak-bapak. Pak. Mriki, Pak. Lho, Pak. Kowe iku sing ganggu wektuku lek masak. Kowe iki ame ono urusan penting. Ini lho, Pak. Kene iku teko PT Modar Jaya. Aku ora urus PT Modar Jaya, nek PT apa ora urus. Aku iki lagi bingung. Pak, tenang, rileks ambekan, tarik napas. Yo nek wis untuk penghuni. Ibarat untuk penghuni lorong sih siji kok ya lagi sensasi metu. Jadi ku diapakno kaunen yo. Ono apa lah aja ganggu waktuku kowe iku. Ngene lho Pak. Aku petakok. Omas itu kontrakan ndi Pak daerah kene iki? Ki golek kontrakan Mas. Iya. Pas sae. Aku iki golek wong sing kontrak Mas. Nek aku iso ngentukno wong kontrak, aku untuk bonus gede. Wah, tenang. Pokoke kudune ready kabeh lho yo. Barange super lho. Ya jelas kontrakanku iku le Mas VIP, elit, masa mopo. Kowe kepen ngerti nggone? Yo iki. Iki lho Pak, golekno karyawanku. Yo iki lho. Omah iki sing dikontrakno. Bos, aku koyo gak yakin nek karo omah iki. Delok le. Omah iki. Yo yo le Mas. Beh nyoro, ngarang dhek. Omah kok ngene iki? Lah omah iki kandang tikus, tek pancal pitik lho rubuh saka kowe iku lho Mas. Kowe kan niatem golek kontrakan lho. Mbok yo aja ngenyek. Pak, aku ora ngenyek, ngepasno. Ngene lho Mas. Bener iki omah sing dikontrakno iki lho. Penampilan dari luar iku elek. Tapi Mas, kena ndelok mlebu ning jero ne iya lho. Wow, keren habis. Padha karo menungso Mas sifate. Penampilan dari luar bagus, tapi belum tentu atine iku apik, Mas. Oh, berarti ora matok berarti bos yo. Ya iya le. Eh, nyindir aku iki. Lah kok ora pacanku apik kok? Berarti atiku elek. Ya aja ngono sik le, bos aja berprasangka sik. Saiki ngene lho, Pak, yo. Aku ngontrak aja iki, soalnya apa? Dik iki nyewang aku kerja sampai aku tuku tanah perang-perang hektar yo to. Kudune aku iki bisa menjunjung tinggi karyawanku. Beh. Mas, ke karyawane iki? Iya. Ning PT apa le? PT Modar Jaya. Astaga, Mas, Mas. Kowe iku dadi karyawan kudune sing pinter. Kowe iso makmurno bosem yo le. Kudune ke iso makmur, iso tuku tanah, iso duwe omah. Mosok sing sugih bosem yo keliru le. Mulakno iku, dhek takon kerja keras, nah tak bonusi yo to. Kan meetingen terus iki meeting ngger dina iki. Mulane golek kontrakan kene. Tak tukokno tanah lho orang penak piye. Lah nek ngono Mas, ke kudune yo iku apa jenenge percaya karo bosem, mergane sing petel. Tapi ki gelem ora ngontrak ning omah iki, iku bose mumpung ning omah. Ngene lho Pak, ora masalah. Sepenting awake dhewe kan delok dhisik, kondisine di dalam kayak apa. Iya to? Wis, saiki nang ayo mlebu rono, dicek jerone. Langsung kok nak cocok rego piro? Sikat. Ayo glosen no, bos. Oke. Pak, terima kasih banyak atas infonya ya. Lah ki emang ngono. Ya karena aku lah. Wes le, iku ora kenal kowe. Mosok berikut. Lo. Lo. Kowe dak sentet direktur PT Modar Jaya iku wae. Betul. Waduh. Kamu kan bos cantik PT Sekar Jaya. Iya dong. Mosok bos. Bos mosok mlaku. Apa bos abal-abal ya? Ora urus ah. Sing penting aku untuk bonus. Wah, waktu nih ngopi sih, dilonggas kan untuk bonus. Lagi siapa mu? Biasa, karyawan asisten. Lo Mas, lo sampean iki lapo kok tekan kene lo? Ini lo bos, aku gimang iku le, tiap hari uang rambut putih. Jadi aku neng daerah kene ono kos. Uang rambut putih? Iya, pokoknya neng daerah gua nunggu sopo. Gila no iki lo. Ini per jamnya piro mbak Kiki? Omah iki. Eh, neng kene Kiki nganu murah. Wes go murah neng kene ku Mas. Ojo kuwatir nek masalah biaya iku. Neng kene Kiki yo iso per jam, per hari, per bulan, per menit, per detik iku yo iso kok. Oh. Nah, per detik iku yo sedeloken. Minimal yo 1 bulan to. Iya, Bos. Soalnya proyek awake dhewe iki panjang, terbangnya tinggi.
Awak dhewe kan meeting ini dinti ya, terusan. Iya, mulane iku. Kamu tak fasilitasi cukup semua. Oke? Okay? Oke. Okay. Siap. Cek dulu kamarnya. Oke, okay, tak cek isik. Mas, lah kira-kira awakmu iki butuh pirang kamar? Aja kakek. Loro mbek kowe ngono piye? Kok tekan aku iki lho. Ya loro karo anak buahmu iku lho. Enggak bisa. Gak iso to koyo ngono. Ya loro karo kowe, sijine karyawanku, sijine aku mbek kowe. Waduh. Piye yo? Lah aku iki yo ngontrakno ae sing dikontrakan iki mosok arep bocek turu bareng ngono. Loh, kalau mau kenapa tidak? Wah, ono komputere. Kontrakan ya segini iki lecah kok. Ono komputere, fasilitas lengkap lah tetep ngene iki. Jajal aja. Duh. Tapi aku rasa ngegone piye iki? Jajal aja kok tak delok YouTube, piye carane iso delok film esek-esek. Jajal lah survei liyane iki. Ora kok ngono Mas, kowe iki lho ono-ono wae. Wong aku yo sing duwe kos kene kok malahan. Duh. Iki tak kontrakno iki yo arep tak go nganu Mas. Arep tak go kebutuhanku sehari-hari iki ro. Wah, apik kontrakane yo. Iki apa dapure? Ah, eko ketoke kamare jajal tak lebonane. Ah, kamar yang segini gini, bos. 3x4 sama dengan 16. Lah mosok ngeimas ning kantor kok. Satu muso, dua. Iku apa mateni aku piye? Nek carane ngono yo mati kaku aku. Iki tak kontrakno iku lho, Mas. Apa tak nggo kebutuhanku sehari-hari iki lho. Ora kok malah tak nggoni dhewe. Aku kok curiga karo bosku ana hubungan apa karo Bu kontrakan apa pacar yo apa mantane apa mitra kerjane tapi menurutku koyo gendekane kok wis koyo kenal suwe Mas ojo ngalamun ae tah lho Mbak kenapa Mas kena kene ora pengin tah. Tapi aku yo pengen kok, Mbak. Tapi aku iso labil piye? Gak apa-apa, kok tak ajari. Yo wis lah, ayo aku yo pengen. Jambut, jambut malah bayang wis ora ora. Yo wis lah, ra apa-apa. Aku yo pengen kok. Tapi suatu saat tetep bu kontrakan kepincut aku. Aku kan ganteng. Ya wis lah, tak kondo bosku sik, pokoke aku kudu ngontrak ning kene. Eh, kowe wong wedok le. Kok sampe mergi dhewe, tak nafkahi aku, penak le, ketak rapi. Gelem ta ora? Aduh. Lah kira-kira duitmu ki akeh apa ora e, Mas? Ya akeh to. Manajer e, utama direktur lho. Piye, Mamang? Ora Mas nek iku. Aku ya percaya nek duitmu akeh. Kudu percaya. Ya soalnya kan gue kan direktur PT Modar Jaya. Waduh, ya tenang. Bos. Iki omah iki lho ya. Sama kerja kok ini kalau rumah subuh, tapi jero ni VIP. Jangan salah, Mas. Pokoknya fasilitasnya iku ku lengkap, Mas, nek nang kene ku. Jadi ku iso betah lho. Kok jabur pilih? Wong mikir kok sing ora-ora. Wes lah iki nang nggone. Aku tak metu sedih lho. Yo. Tenan. Yo, kok. Betah kene-kene. Tah, wis le, sing guri ana komputer e, ana AC ini terus digomai, digun nyantai. Oke lah pokoknya. Yo, ana TV lete barang lho ndek mau iku, Mas. Piye gelem ora, ayo. Lah arep ndi? Yo aja nek kene to. Iki kan kalangan 6. Yo di luar sini pokoknya. Yo, Mas. Neng kene iki yo mengko nek roh karyawanku dak yo malahan tanut-tanut engko. Wis seneng ayo lah cak, sampean. Kene nang kene sik istirahat di kamar. Ayo. Yo.
Sale meeting. Yo. Aku nek meeting di awal. Siap. Yo. Nanti bos yo. Oke. Iki abene apa? Iki meh Pak De kaunan abene koyo film Korea yo. I A I U apa yo? Wah, Pak De. Saya Pak De. Tak kandani. Aku mau gak jarak lewat Oma mau lewat kamar mau krungu suara film Korea. Lah, munine piye no? I A O I. Wes, ora sabar kasihku. Kowe wis cilik. Iya, Pak De. Ki gelem regawe tenan apa ora? Iya, Pak De, gak apa-apa. Tapi mergane ning sawah lho. Iya. Panas. Iya, gak apa-apa, Pak De. Sepenting untuk duit halal, Pak De. Alhamdulillah, anaknya Pardi kok dadi wong anak sing soleh. Ya wis, pokoke oleh nak iso oleh dadi menungso sing apik, sing bener. Ben besok olehke dadine kepenak urepem. Ya wis, ayo marani sawah, Dawet. Ayo, Pak De. Wah, ketoke sawah wis ado tak paculi kabeh. Tugas Daud ya wis bar kabeh. Cara ra diwangi kebo. Paling ya tetep penggaweanku rombar. Tapi yo ora iki kudune anakku Emeh kudu iso mari dadi wong wedok bener. Mosok wong wedok kok kelakuane kaya ngono. Ameh tak keras, iku anakku. Ameh tak keperuki, mosok wong wedok dikeperuki. Suatu saat nak anakku aku yakin iso mari. Pak. Kowe kena apa? Awakku gatel, Pak. Lah kowe sadus ta urung? Wes, Pak, apa jangan-jangan iku masjid iki gak mbok kuras ya, Pak? Lho, jeding yo tetep tak kuras le. Mosok jeding rusak tak mbiarno. Apa iku? Kayak alergi dicopot kelabang. Aku gak ngerti, Pak, gatel, Pak. Salah, jadi kena apa aku malah bingung. Lah kowe wis periksa? Wah, piye iki? Pak gatel, Pak. Wes. Wes mau obat napa ora apa wes mau kayak wedak? Ngene dikai wedak le, ben gatele reda. Pak, sik, Pak. Oh, apa jangan-jangan Tunggu sik. Wes yo, Mai, tak terno. Lah terus arep nang diarep bali. Aku iku mbok ngeterno ngene iki lho mau. Aku iki yo wis ngeluh. Malah mbok ngeterno mulah. Duh. Alah, Van. Wes go santai wae karo aku kuwi. Wong lanang sing tak percaya guru ketok. Kowe ngerti dhewe lah. Wong nek wis mabuk iku kaya apa? Orang ngerti arah, etan kulon ngalor ngidul ora ngerti. Ning mripat iki hawane peteng. Aku yo mau yo pikiran, Mae. Nek kowe mabuk ning dalan ketemu garangan-garangan. Tak jelas ngono kuwi lho. Lah makane mengkone aku diapak-apakno apa mau tegel karo aku. Nek garangane ganteng ra apa-apa, Mae. Nek welek yo aku mending aku wae garangane. Piye omongane, Van? Baleni neh. Daripada garangan sing nganoni kue elek-elek dak mending aku wae sing nyikat ta. Kue. Kue gelem karo aku, Van. Kene kan wis kenal suwe, wis kancane. Satu cinta juga. Lah piye? Aku gelem ambek kowe, Van. Aku ya lagi kesepian gak ono pacar. Mending aku karo kowe. Ayo saiki, Van. Lah engko bapakmu piye? Bapak ning ndi? Alah, bapakku rasa urusi. Bapakku iki lunga macul ben ndi ah. Gak penting. Lah nek aku kudu diapakno bapakmu? Aku sing ngatasi, Van. Lah piye iki? Ya wis ae saiki. Ayo.
Mai, mantap banget sumpah. Oh, jelas lah, Van. Ngerti yang ini aku buat ngetrom mulai terus ya gelem, Mai. Alah, wakmu ya barang kok, tukcer pokoknya ah. Ya wis, Mai, kayaknya kok bapakmu sih, Nis. Aku tak langsung mulai, ayo. Oh, ngono. Ya wis. Hati-hati ya. Eh, Dok. Kue ku lo, anak kue itu siji-siji nih. Kok mendino nggodo lanangan terus. Iku wae beda-beda. Kena-kena penyakit. Heleh, wis go pak. Kue iki lo wong tua. Bu iya ralah kakean cangkem. Eh, Dok. Aku iki bapak, iya le. Mosok wong itu senengane moro neng kafe. Ngerum, teler, mendem. Iku wong itu apa? Iku wong itu ora bener lo. Ora bener pak. Lah apa kowe iki bener, Pak? Duh. Senajan bapak iku lek ora iso nyenengno kowe, tapi aku nak ngekeki kowe panganan, iku panganan halal. Aku lek golek kuwi lho, ngasih keringetan, Duk. Terima mbok wae mangan entok. Aku iki yo ndek kebutuhan liya, Pak. Lho kowe wae lho ora iso nyukupi kebutuhanku. Ngono kok wong tua bener. Astagfirullahaladzim, Duk. Kowe ku lho, aja dadi anak sing kualik, Duk. Aku iki bapakmu aja mok waneni le, mbokmu wis gak ono lho. Alah, aku ora dibawa ra paten, Pak. Astagfirullahaladzim. Minggir, Pak. Eh, Duk, mundur sik le, Duk. Kowe ku arep tak kandhani ben kowe iso rubah sikapem. Rubah-rubah piye le, Pak? Aku iki wis bener lho. Oh, kowe ku le, sifatmu iku keliru lho, gak bener lho. Keliru, sing keliru ki ning ndi? Keliru nem iku lene sing fatem ning etika nem aku wong tuwa ke kudune sik alus karo wong tuwa. Bener Pak, kowe iki wong tuwaku. Tapi kowe kira kodhek ngrumati anak. Kok ora kodhek iku pile, Nduk, wong cilik ngasih semene gedhe ne sing ngrumati sapa? Bapak le. Wes minggir Pak, minggir. Aku arep padus. Oh, ya Pak kondi anak kaya kowe ngene iki piye? Kowe gelem minggir apa ora, Pak? Nek kerak di minggir, tak pacel dia semua lho, Pak. Jadi wong tua lho, rapat guna blas. Duk. Jangan-jangan aku lho. Mbokmu bisa nyidam apa? Masa nyidam, paling nyidam rambutan. Mana kelakuannya kaya kewan, kaya ketek ini ku. Ya Allah. Muka-muka kayak kentuk hidayah, ya Allah. Ngurus sawah. Pak. Sepurane yo, Pak. Piye lho, Nduk? Ngene iki lho, dhisik ki cara gelem tak kandhani. Tetep ora ngarang ngene. Mulakno iku le, dadi anak iku le sing soleha. Nak lanang sing soleh kaya anake Pardi, adinem iku lho. Wong anake Pardi apik kok. Dene gelem mangan nek duwe halal. Sek lah, tak takoki jek. Apa iki jenenge penyakit herpes? Sek, kowe nglakoni ngono iku karo sapa ae karo calonange kok apa pirang-pirang? Akeh, Pak. Astaga, kok akeh men le, Nduk. Karo sapa ae le? Tapi enak Pak. Ya Allah, kok malah enak. Di kuker ngene iki rasane enak epol, Pak. Sadar le, kok malah guyu-guyu dhewe. Ki karo sapa ae? Mas Pardi, Mas Ivan. Mas Pardi, gua lem lah. Masa ambil Mas Pardi? Mas Bagus. Mas Paijo. Duk. Mas Paijo. Iku piye kok malah dadi edan iku? Mas Joko, Mas Agus. Mas Tejo gatel, Mas. Tapi enak, Mas. Duh, kayak cuma layu loh, malah tabrak motor malah. Duh, kita ini.